Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatul ridha ta'ala ridha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa rafa'an nabiyya bi'ulumi wa maddana bi asrari wa adalina min barakati fid darini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fa inna hadzal asla maqastuna ikhlah paqa a'ni ngarepake ingsun al-amra ing al-amra bil ma'ruf ing amar ma'ruf wan nahyi 'anil munkar lan nahi munkar jadirun iku nyata. Bitulil kalami kelawan suwene bicara wala karuri hilan walan baleni kalam ya zami mawaqihi krana agunge tumibane kalam minadini saking kalam minadini saking agama wa umumi nafilan sumrambae manfaate kalam lil muslimina marang wawang Islam wa masisi hajatihim lan makepae hajate muslimin ilahi marang kalam siyama sumawana wa qad ra'ayna lan taman was ningali sapa kita man ing wong yatasahalu kang gegampang sapa man minan nasi kang menungsa fi tarki adzal amri ing dalam ninggal iki perkara sya'an ing suci-wici la udra kang ora ana udra iku maujud fi ing dalam sya' wala sabra lan ora ana sabar iku maujud ali ngatasé sya' fada'a mangkana rekna kita apa zalika mengkono kang tinutur ilal iktsari marang akeh-akeh wa takrari lan bulan baleni wala amali lan wala malu utawi pira-pira amal bin niati iku kelawan niat balikul limri'in lan iku kedue individu mau ta perkara nawa kang niat sapa imri fa inna hadzal asla a'ni al-amra bil ma'ruf wan nahya 'anil munkar jadirun maka sesungguhnya pembahasan iki mau sing sebelum-sebelumnya iki kesimpulannya amar ma'ruf nahi munkar iku nyata fitur kalam pada karudini li azami mangqi minadin dengan amar ma'ruf nahi munkar iku nyata dengan lamanya berbicara kemudian dengan mengulang-ulangnya pembicaraan li azami mangqihi minadin karena ucapan-ucapan tersebut iku maksudnya ucapan-ucapan amar ma'ruf nahi munkar iku agung ing dalam agama wa umumi naf'ihi lil muslimin. Terus kemudian manfaatnya iku menyebar kepada orang-orang muslim. Cara banget utamane lah cara tergampangane kaya amar ma'ruf nahi munkar iku suatu ucapan, suatu kalam, suatu pembicaraan sing agung ing dalam agama Islam manfaatnya ya menyebar sangat bermanfaat bagi orang-orang muslim. Ya mergo apa? Mergo cara saling mengingatkan lah nek ana sing salah. Jine dalam agama Islam iku diajari ngono iku. Wa masisi hajatihim ilaihi. Siyama wa qad ra'ayna ma yatasahalu minan nasi fi tarhi hadzal amri syai'an la udra fihi wa la sabra alih.
Kemudian kita telah juga pernah kita juga nyata pernah melihat seseorang sing gegampang mana mempermudah untuk meninggalkan amar ma'ruf nahi mungkar. Amar ma'ruf nahi mungkar itu kan wajib nganggone setiap individual. Tapi orang tersebut kok malah mempermudah, digawe gampang. Alah orang lakoni ora apa-apa padahal orang tersebut tidak mempunyai uzur tertentu lah. Ngono iku. Aja sampai ngono iku ade. Fa ta'ana zalika ila al-iksari wat takrar wal a'mal bin niyyah wa likulli man nawa. Adapun amal-amal sing diniati, cara mana kaya iku mau amar ma'ruf nahi mungkar, iku diniati sing apik lah. Wa likulli imri'in ma nawa. Setiap orang itu tergantung pada niatnya. Setiap perlakuan orang itu tergantung pada apa yang diniatkan. Setiap amal maksudnya. Setiap amal sing diniati ya insyaallah nek niate apik ya entuke ya apik. Wa qad ra'ayna an nadhkura tarafan mimma warada fil jihadi minal ayati wal akhbar. Wa qad ra'ayna temen wis ningali ingsun an nadhkura pengen nutur sapa ingsun tarafan ing sak cuwil mimma saking barang ora kang tumeka apa masil jihad ing dalam perang. Minal ayati saking pira-pira ayat Quran wal akhbari lan pira-pira hadis. Fil amri ing dalam merintah bil jihad lawan perang, lawan jihad fisabilillah ing dalam agamane Gusti Allah, ing dalam bela agamane Gusti Allah. Wa qad ra'ayna an nadhkura tarafan mimma warada fil jihad. Kemudian musannaf Mbah Yai Musannaf pernah juga Mbah Yai Musannaf juga menyebutkan sebagian kecil pembahasan yang mana pembahasan tersebut mengenai jihad fisabilillah. Yang mana Mbah Yai Musannaf itu menyebutkan sebagian ayat Gusti Allah karena beberapa hadis yang dalam sing menerangkan tentang perintah untuk jihad fisabilillah. Ya orang cuman perintah berjihad fisabilillah tapi juga keutamaan jihad yang dalam bela agama Gusti Allah. Tatmiman lil faedah. Wa hadzal mawdi' min ansabil mawadi' wallahu a'lam bisawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.